Wayang kepang mulai. Yo Sabra. Sabra. Dulur-dulur ayo sami kumpul bareng-bareng kita bergembira nonton wayang bukan sembarang wayang wayang kepang kenging damel pangiling dulur-dulur ayo sami kumpul bareng-bareng kita bergembira nonton wayang bukan sembarang wayang wayang kepang kenging damel pangiling dalange paten bagus tenang panja ingat dengi ulang-ulangan sindene ayu akan tulungane penontone Penontonnya apa ono? wah kedine Saiki wong Joko Satru tumpak blek. akeh Heeh, wong teko TV 9. TV 9 teko. Pas Gondrong. alhamdulillah Sarip arek sing biasa nyolongane ya teko. oh teko niku ya Teko ngono. Teko Pak Peng. Pak Peng Pak Peng pencipta lagunya untuk Ananda Imelda. Oh. Ireng Putih Katresnan wonge rawuh. Alhamdulillah. Luar biasa. Kedayuan tamu-tamu Ayo matur istimewa suwun tok, karo pokoknya. Pak Pengot. Nggih, nggih. Popeh. sinten Popeh. Pope Kancane Pak Peng. oh masuk niku Nggawa rong botol mau rene. seduluran pokoknya ya masuk Iku matur suwun niku kancane Pak Peng yang luar biasa nang Jakarta karo Pak Peng. Sae, Luar sae, biasa. sae. Keluarga besar Bibis, Busul, Pak Selalu hadir, Paul, pokoknya selalu hadir. Mama Ilut. Nggih. Pun dilebokno ati nggih, Mang. Ngoten niku Bang Joko Satru pun santai mawon. Nggih. Wis ngono iku bisa yo sabar ae. Oke. Heeh. Mbak Mun yang Mbak Mun, UMKM. wah gak lali Mbak Mun, Mbak Mun. Wes, luar Alhamdulillah biasa. Mbak Mun, selalu seger waras Mbak Mun. Barokah Mbak Mun, Oh, iya, luar Mbak Mun. biasa. Pokoknya ro ndelok aku ngene wis. Mas gak lucu Bapak. Adi kok ono yang kini ya. Oh, Adi ono. Mas Uyis. Mas Uyis. Artis karya budaya. Artis karya budaya. Nek gak ru Mas Uyis berarti gak tau nonton ludruk karya budaya. Gak tau ndelok lutruk. Menit tanggal loro main karya budaya. Oh, tanggal loro. Tanggal loro main. Teng pundi? Nang ngene kono Gresik mbon nang ndi Oh, ngono. daerah Gresik. Lali aku alamatnya lali cerme. Oh, cerming, nggih. Ayo nonton menit tanggal loro. Nggih, wayang kepang meneh kita ngapa? Tanggapan wayang kepang. Nggih, nang Lamongan. Iya. Nang tengah-tengah tambak no. Gibur golongan iwak tombro. Bandeng, Cair. nila. Penontonnya apa ana dino iki no? Pancen luar biasa. Jos. Jos. Tak wiwitane ya no. Iki wayangan rada santai gak koyok mau. Mau jame kudu tepat. Gak oleh ngomong goblok, gak oleh ngomong bodoh. Wiwu. Saiki bebas. Bebas, mang warungku tak tutupi, saiki bebas. Mau gak oleh ana produk, iki ana produk. Nah, dibuki. Buka, buki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Selale. Bismillah kersaning Allah. Bismillah kersaning Allah. Bismillah kersaning Allah. Wiwiti jumangka wewaton iman takwa mring Gusti Allah ya Allah. Bismillah kersaning Allah. Bismillah kersaning Allah. Bismillah kersaning Allah. Wiwiti jumangka wewaton iman takwa mring Gusti Allah ya Allah Allah ya Allah. Oh, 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 oh,
seberang Nusantara. Suka. Wis ilang. Bagus durek. Wis kadung riko ajurno. Angen sun ke Sabrang. Bandung. Luntur Adi Broto. waras isun iki. Yuk karya muda. Mereka riko. Miati wis miati isun nanging aja takon nyoro. Balasang ring kene. Tatu iki sun pandang ring ati. Nasun tinggal ben nyoro. Balasang ring kene. Bengen mula ana rasa welas nang jero ati, tapi saiki wis ngono, cerita wis ilang, wis kadung riko ajurno, welasan kebendung, luntur welas isun iki, mereka riko. Miati wis miati isun nanging gres aja takon nyoro welasang ring kene tatu iki sun pendem ring ati nasun tinggal ben nyoro Yuk. welasang ring kene Pambukan ning pagelaran wayang kepang niki. Lo ya ya. Iki Ceritane opo? aku gak ero. Aku takon sapa? Ambo
takono mbokmu, wonge gak teko, takono bapakmu, wonge gak ono, takono bebekmu, diterusno atano. takono boyotmu. Gak ono bapak buyute wisan. Wis mati? Wis mati. Bukan. Engko marun utung-utung nang ndukur mesan ya apa bener tanggung jawab. Sumeten lah urip maneh. Kang Andel. Kok gak tau mate kok mate. Iki cerita dina iki engko no. Ceritane napa niki? Ceritane tentang kesabaran. Oh, menceritakan tentang kesabaran. Wong kudu sabar. Iya nggih. Nek ana apa-apa ya diomongno gak langsung dihina. Oh, nggih. Ayo sabar, ya sabar iku kesaneane itu Gusti Allah. Oh, Wes, dadi kersane sabar, oh, oh. kersane Gusti Allah. Pengen terus ceritane? Pengen ngerti Bapak Kudu. Iya, tak critakno. Oke? Nggih. Kocap kacarito. Loh, Iki piye lah, iki piye? embo-embo gak rujawane. Aku mun ngomong manut wae. Nek sak rombongan ayo nyambut gawe. Halah iya bener. Nyongket bisa ala nyulam bisa nyungging. Nyongket bisa nyulam bisa nyungging. Solalahe wong wadone salat sembayang panglebur dosa kalayung-layung. Nyongket bisa ala nyulam bisa nyungging. Nyongket bisa nyulam bisa nyungging. Solalahe wong wadone salat sembayang panglebur dosa kalayung-layung. Halah iya Bener. Sus. Kocap kacarito diceritakan pada kisah saat ini atau pada kejadian hari ini. Ini cerita hanya omong kosong belaka, hanya kiasan saja dan tidak akan terjadi. Cerita iki epak-epoke tapi nek iya ya ayo dicermati. Bekno wong nang kene ya ana cerita kaya ngene iki. Ayo sing sabar. Tunggal dulur sabar, tunggal tangga sabar, tunggal negara sabar. Ayo padha sabar. Padha-padha manungsane ya padha-padha ciptaane sing kuwasa. Ayo sabar. Ojo titik-titik lara ati, ojo titik-titik lara ati. Barai cepet tuwek. Nek sabar ngarai awet enom. Diparingi rezeki kah? Ata. Nek ngamukan gak diparingi Rezeki. Ayo pokoke sing sabar engko rezekine akeh. Mbah yo gak tanggapan 5 wulan tapi nek sabar insyaallah rezeki mampir. Amin. Wis disabari ae. Nggih. Ana ngene ayo sabar. Ana ngene ayo sabar. Ojo ngamungan. Gak apik. Ya pengin terus ceritane ya apa bengi iki kok yuk bareng-bareng mlebu kalangan. Terima kasih. Masih
matur suwun. Pajo salajengipun kok tayuban ya rek. Arek-arek. Za. Alhamdulillah ya rek sik iso ketemu maneh ya rek. Ambek aku Ding karo Cak Dumpal ya Ding alhamdulillah wak iso ketemu terus. Kopine bintang tamu durung? Kopine gawekno rek. Ya wis akeh. Mas Arif ku jalukan soalé gawekno. Arek-arek. Ya. Bengi iki akeh bintang tamu rek, mbok kok gelem mlebu apa gak? Muga-muga gelem mlebu cek lucu. Kudu njok mlebu. Bas iku gak lucu dilucuk-lucukno. Lucok-lucokno pokoke. Tak guyu-guyuno. Alhamdulillah. Dina iki ceritane apik no. Apa niki ceritane? Ding, apa ceritane, Ding? Karo awakmu. Karo. Lo kanane opal. Ngono iki gak sampe ngerti anyene. Iya. Cerita iki mau tersirat, terpikir olehku pada sore hari tadi. Wow. Banyak pikiran yang melayang dalam otak saya. Waduh. Kok cek ono umat sing koyo ngono. Umat siapa sih, Ding? Wis gak tahu tak cerita, gak perlu tak critakno. Tak pikire dhewe ae. Ya. Hanya hamba yang tahu gimana umat itu. Kayak temen. En, Halo, Ding. awakmu dina iki engko kancamu sapa ae? Wake, Ding, aku dina iki. Ding, Apa? iki lak mumpung idek pabrik roti ae. Ya iya rek kira pabrik roti cedek. Pabrik roti, Pabrik ya. kerupuk ana, pabrik tahu ya ana. Aku mono meneh kate budal nang Jakarta. Lho lha apa? Ngono. Melok asudisi. Asudisi kakekmu ngono ah. Audisi. Masalah ndandu tempura iki. Pantura, tempura kakekmu, anggitmu sosis ah. Keliru ae sir. Dangdut pantura. Oh, iya. Audisi. Yo. Iwek Pak Pokak, Ding. Iya ya, gede pokak iku mau rek. Aku tak latihan nyanyi, Ding ya. Nyanyi apa? Yo sing tak iso yae, Ding, wong jenenge melok iku mbeke kono lolos. Oke. Ya. Oke. Tak siar nek ya. Siarno sih coba sih. Kon gawe jeneng sapa? En Nusantara. Nusantara. Harus iku. Kon gak melok biang lala biyen ah. Enggak. Temen ta? Sing melok biang lala sapa rek? Dil, sing melok biang lala sapa Dil? Lapo iku lho. Lho. Sik ta lah. Lho. Mbak Wiwit. Aku rok wiwit sapa ngono lho. Klebono orang-orang ketok arek iki lho. Ten tak siarno en. Nyokot gak nyokot yang gremet ae lho. Cokoto. Dumpal enak suaraku gede. Yo, ayo. Yuk kita panggil artis kawasan dari barat. Jember kotanya. Jember Utara. Jenenge sapa Dil? Wiwit sapa Dil? Kon gak ngandani aku. Dil, jenenge sapa, Dil? Mau ngapal Wiwit? Aku apa sih rek? Yuk kita panggil bareng-bareng En Nusantara. Oh, ngono masuk. Ayo nyanyi yo. apa, Rek? Hey. Ah. Oh. Woro aku kayak Demi. Iya. Demi. Kelangan iso niki wis kelangan kembyang hangsun eman Enak En. loro Gak ngerti wong nyambut gawe amene kon bengak-bengok rumangsamu. Kaya duwe lambe-lambe dhewe rumangsamu ngono. Kabeh ku yo ngerti wayang ngono rek. Mosok gak ngerti wayang ngono. gak ngono sih rek. Terus no latihanmu Mang En. Kon latihan apa kon Mang? Kelangan, kemang lho, kayak artisnya biang lala mah lho. Kak biang lala, masya Allah. Apa ke biang apa ku? Biang kerok nih kan. Kayak legi ngono kan. Iku mah gak keliru soda ngono. Kayak donat. Kayak donat. Kelangan. Nang kamera. Kelangan iso
eman. Enak saramu. Logrok. Oh, merotol. Apa ya? Lara rasane atiku luar. Rumangsamu yamene kon gak ngerti wayahe. Kon niku mbok mikir-mikir jam pira. Kon wayahe wong leren kon niku ya apa? Wae kerja padha iku. Aku gak ulang tahun lho, Rek. Ngumpet-ngumpet ki wong. Logrok. Apa? Kok kon riasamu apik ngono sih no? Hei, ayo terus no audisimu lho. Masalah. Wong ganteng. Ya apa kabarmu? Hei, mikmu. Oh, kudu cetek no. Oh, wes kena. Ya kena. Kena apa? Imu apaan? Lah kon ulang tahun, Nen. Gak, iki mangancene arek cilik-cilik guyon akeh. Awak dhewe kan Guyon. iya. Iki nyambut gawe ya. Nyambut gawe ya. Urung, Nen. Guru nyambut gawe. Ya kena covid ngene iki piye? Lah, kepingin oleh dhuwit. Ya asline pingin. Lah, nek kepingin oleh dhuwit carane gampang. Gampang kena piye to ora ana-ana. Carane gampang. Carane gampang. Kowe iso nyanyi to? Lho ya iso. Lah, nek awakmu iso nyanyi ngadeg kene. Nyanyi sing enak engko ana dhuwit mara dhewe. Lho, teko sapa? Lho, wis ta gak usah takon teko sapa. Iso nyanyi. Lho ya iso. Kepingin oleh dhuwit. Ya kepingin oleh Nek dhuwit. kepingin oleh dhuwit nang kene, nyanyi sing enak dhuwit mara dhewe. Oh, mara Iya, dhewe. ngene, tengah-tengah kene. Lah, nyanyi yo kok dhuwit mara dhewe. Lagu apa iki? Ngono en. Lagu apa lho? Sak iso. Aku iso Malaysian. Sembarang ba Malaysia. Ngene. Napa? Lagu rock iso rock. Iso, Kulot, iso. kutang. Iya. Kok Melayu nang utang sih? Melayu. Melayu iso. Berangkang. Ya kate berangkang iso Melayu, lagu Melayu ku lho Malaysia. Ongkong-ongkong. Ontong-ontong balap. Sembarang pokoke lagu. Ya iso Kok Malaysia. Dhuwit mara dhewe. Moro duwe temen ta kowe. Wis talah. Nyanyi sing enak dhuwit mara. Moro temen. Teko sapa, En? Nyanyi yo. Nyanyi lang. Nyanyi apa? Malaysia aku lang. Iya, Malaysia wis. Sing enak. Sing enak ya. Sing enak. Astagfirullahaladzim kana kesama. Hei, Malaysia kon lapo? Malaysia. Nyanyi gak ketok ngono. Bismillah. Allah Akbar Allah. Kok Nyanyi kon kok adan iki lho. mau beduk ngene kok. Nyanyi. Malaysia lho. Iya. Tercena. Iku lagu gondolan. Bila cinta didusta, hati mulai gelisah, dan kekasih hati hidup jadi merana. Ngerti wayang, jam-jamin kon ngerti wayang ngono lho rek kon niku yo opo kon niku. Wayahe wong kerja ya kerja. Dilek. Iki lho sapa iki? Dhuwit moro. Moro kok ngene iki? Kurang enak suaramu masih enak ta lah. Lho wis enak-enak iku, Nduk. Kurang gak enak blas ngono. Kurang menghayati oleh nyanyi. Hei, kurang enak. Nyanyimu sing suara sing enak, ayo suara sing enak. Wis enak iki lho. Iya. Sing enak, sing menghayati. Hayati. La ilaha illallah. Ya Allah. Ilaha Winginane kenduran mbek aku lho arek sepati ya Allah. illallah. Salah opo arek mau yo? Hei, mati sih. Iko lho. Iki penyanyi kok juga matian iki opo? Parah dia. Kok MC to aku? Bismillah. Dilak.
Iki janjiane gak ngene lho iki. Lah kok lapo sampe pangap? Wancane on rayu untu tok. Lah gak ketutupan lan. Kalau ono kembaramu ayok lho. Endi? Iku padha untune. Ketek. Untu tok lan. Padha biasa. Nyanyi sing enak. Iya. Yo apa to? Bro, arekku dipangan mbek anake lho, Bro. Kawur iki. Kok ngemiki? Oh nyusoni. Lapo makne dipangan anake iku? Oh nyusoni ta iki. Lu anake ngene. Ngene. Nyusoni. Mbok yo ditutupi ngene lho. Dadi kan yo Kak. Ayo nyanyi. Ayo nyanyi yo. Malaysia, Bro. Malaysia. Ayo Malaysia, cepet, sing enak. Bila cinta didusta, hati mulai gelisah, hilang kekasih hati. Kon niku dikandani ket mangkon niku. Usome wong kerja lah apa kon bengak-bengok niku ne. Mangsamu kok nganggurin ngono kon niku. Aku nyanyi Lek. Kok kuping-kupinge dhewe ae kon niku ya. Aku nyanyi gak oleh ya apa rek. Dilek. Woi, teman mlebu erung teman iki lho. Gorong mlebu untu ayo. Lha iki jarene ono. Lho. Di Bos, dadi apa ngono iku? ketepaan bos kan rene bos. Apa napa? Tak kandhani. Napa? Brengus mesti keteben. Ngawur ae. Lah mau popok ya apa arek iki? Ku saka iki masih ngono? Kon jare nak krungu-krungu nganggur saiki. Iya nganggur aku. Ketepaan, Bos. Ana penggawean ta? Penggawean akeh. Sip, cocok. Dadi direktur pabrik roti. Cocok iku. Iki cocok mbak awakmu. Cocok. Padha bundere kaya roti. Matamu ngono. Sorry. Lho, lak padha sih. Iki bose pabrik roti iki. Iya. Lek krungu swara nyanyi enak. Loh, diteploki. Empok lho, kon soge temen soge. Duwe iku. Sumpah soge. Alhamdulillah cocok iku wis. Pokok kon nyanyi lho. Temen yo. Nyanyi sing enak. Sing bayari sapa? Loh, juragan roti ku mau lho, Oh, juragan roti mburi iku. Iya. Ya wis, bener aku. Kebeneran nek ngono. Apa? Lebu irung temen. Enggak, anakku mau ulang tahun. Lu eromu bosok. Bawasa kan biyen goblok. Anakku ulang tahun, keliru nyebul. Oh, ngono. Rene. Oh iya. Temen yo nyanyi sing enak. Iya. Juragan roti langsung moro. Cocok iki. Diteploki. Wah, enak. Endol ngono ya. Sumpah mati kon. Gantian. Bos yo, aja lali. Soro enak. Nyanyi apa? Sembarang sak apalmu kon biyen nak juara sih rek. Lho juara memang ya? Memang kan Juara siji malah siji. Iya. Tapi pesertanya piro? Siji tok. Ya padha ae. Wis pokoke nyanyi sing enak ya. Ya wis. Aku tak njobo sih. Delok suaraku. Iya. Oh iya. Bek enak bos rene. Oh iya. Cocok ya. Di, teh badi. Ya tadi ya. Ya wis. Bungano. Rezekimu akeh. Ya wis, alhamdulillah ya. Teh badi. Bos, rungono bos. Ya. Sing enak. Iya. Entuk duwe akeh. Bongko lah bongko. Wis. Ketepaan. Bu pengono. Kau nyanyi oleh duit teplokan gede. Cocok iki. Bocor. Tak nyanyi basa Jawa ae. Para derek, kula badhe nyanyi basa Jawa. Wis kebacut ambyar. Iki pancen nasibku. Dudu klambi abang. Tambah ngono. Iki sik ndok kok iso ngomong ngene tambahan Ndok gondolmu kondok. Niku kon bengak-bengor mah jangan nyanyi maneh kon. Kon niku lho jangan nyanyi kon. Gak ngerti rumangsamu iki jam piro, Kon niku
Rumangsamu. Aku kata janji. Rumangsamu kaya Ambyar wis. ngerti. Ambyar. Wong leren ta ya apa ngono. Bejat temen ya apa? Nasibku jare keteplok duwe akeh. Isa Kok tambah ngene. Kayak dokase didresiki ya rek. Lho. En Loh, wong iki masak. Gini. Apa? aku duwe kabar apik iki. Kabar apa? Kabar apik. Apik melayu rene. Masalah rek. Bener malah mari atus glepung nggo endi? Gundulmu kono aja glepung. Ya apa? Diteplok dhuwit iki mau jarene. Diteplok duit. Iya, sampeyan gedene iki. Oh, diteplok duit. Ngene lho, En. Ya apa? Iki kan aku di penggawean. Ya. Enak gampang penggaweane. Kok mosok Mek bondo swara tok. bondo swara? Iya. Aku malah pinter nyanyi ta? Aku nek nyanyi iso. Oh, iso ya? Iso. Cocok. Ya. Ngene ae. Iki kan nek kamu pinter nyanyi nang kene, kok teplokane gede duwike. Ya apa? Dikon nyanyi. Iya. Nyanyi nang kene. Ngono lho. Ya apa? Mbok Loh, sik ta lah. Iki enak iki bayarane gede. enak ya? Teplokane gede. Dikon nyanyi nang kene. Iya. Mbok aku mau nyanyi. Terus emes e. Terus aku ya apa iki? Iki enak penggaweane. Kok iya enak aja Iya, penggaweane enak. Iya. Sumpah enak en. Enak penggaweane. Enak ya, Enak. Ajur abe tapi ini. Ambyar. Kok dadi kok ngene sih, Bos? Lha iki tepet dhuwit gede ya iki jenenge. Ambyar. Oh alah. Ya Oh alah. Apa wi? Jangan narik nyanyi iki lho. Iya wis tak tawari wis enak wis Enake nyanyi en. penggaweane gampang. Iya. Nang kene? Iya. Marono oleh apa? Duit. Duit, En. Iya. Mau gak gelem. Loh, ya apa sih? Setelah. Ki apa iki angel iki kandenan iki. Ngono goblok kon ngono. Ya apa sih? Iki penggaweane en. Wong dibujuki gelem ae. Loh. Anane peno Iki. peno jibrat mang iki ya. Lah. Kok aku. Kok peno kate ngakali aku. Ngono iki. Penggaweane en. Oh alah Dari tidak. penggawean. Ha iku lho. Gak tepak kabeh sing. Kon iku lho rek. Kon ngerti ta gak? Musime koyo ngene kok kon bengak-bengok rumangsamu. Mbok sing duwe toleransi kon niku. Juragan ngopo? Juragan apa? Gani roti. Tutup potong juragan ngono. Lah kon Kenapa, apa bengak? Ya iki juragan gelpung ya iki. Rupane kok gelpung iki lho. Nuwun sewu Pak Dalang. Nggih, monggo. Kok donat ngene. Kula nyambut gawe. Nggih. Lho, kesel-kesel. Lah kok Nggih. bengak-bengok ning jaba pabrik rumangsane? Iki lho latihan nyanyi ya. Latihan nyanyi kok. jare. Lah nyanyi. Sampeyan nak juragan nganu wae. Ayo. Roti ya. Kok niku ngene lho rek. Nuwun Ya, sewu napa Pak ki, Dalang. monggo. Nuwun sewu. Gak apa-apa masih kesenian kon. Ya gak apa-apa masih melestarikan budaya. Ning kon niku mbok kudu ngerti. Ya ngerti wesan. Tanggane iki lagi lapo? Lagi kesel-kesel kerja. Kon niku toleransimu lho nduk endi? Toleransi, toleransi. Kok aja ramai ae. Terus ya apa? Iki toleransi konferensi. Yo, apa maneh? Di. Uladi. Kon niku ya apa? Terus ya napa karepe sampean? dadi gak ono duwe. Lho. Sapa sing Toleransi. Lah iki ngomongin teplokan duwe Kan iki. duit gede iki mau. Padha ae wong kene ya gak kerja kok. Rumangsamu duwe apa? Kabeh iku ya sing duwe Ya apa toleransi iki? ngono lho. Oh, Kon niku. toleransi. Ngono lho. Kon bengak-bengok rumangsamu melestarikan toleransi. budaya, Sita. melestarikan kesenian rumangsamu. Kon niku Iki mang kan- ganggu. Nah, aku kok ngomong, lambemu tak cupel lho. Kon niku ganggu. Iki ngekek penggawean iki mau. Kon niku toleransimu lho nduk endi en, Kon nduk endi? Ono ndi? Ya apa karepe sampean ya apa sih? Lho, ya sing kon niku mbok duwe pikiran. Ngono lho, tanggane iku lagi lapo? Toleransimu ku nduk endi? Lah lek kon ngene iki mbok aku jaen. Aku lho jaen. Ya apa? Aku jaen kok. Lah ini ya. Rene. Iki sok nyanyi Rene kok. sok nyanyi berarti. Sok nyanyi berarti. Berarti sok nyanyi. Pungkasane ngomong Iso nyanyi. toleransi. Ngomong toleransi mang jauh dijak. Sik. Yo. Dikono duwe lek. Ya, En. ya. Aku yo Berarti suaranya wis enak iki Enak, termasuk. pastine enak. Yo, enak. Ya. Yo. Si nyanyi coba. Coba. Kepengin Yo melok dites, kudu dites. nyanyi. Kalau audisi dites. wis tak Dites sih. tepungnya wis tak entekni. Ya wis nublek mangare. Kon gak kebagian ye. Ngono ku ya ngono. Ngajar. Aku mbok kon nyanyi. Aku adalah terus mak. Ngono deh. Wis Gak mari. kebagian. Des iki. Nggih.
nyanyi meneh iki. Aku nyanyi sing. Masih gak tepung iki lho. Lha iki caos ngawur. Oh, Dik, mataku lak ya perih. Wis bengi waktune ya. Halah iya bener. Papat ten. Bisa ping papat yo. Di Makane kabeh kuwi wis ora usah Iya, iya. tontokan. Yang penting toleransi kita sama-sama nuwun sewu Pak Dalang. Nggih, monggo. Sami-sami Nggih. duweni rasa. Oh, iya. sabar. Sing Sabar. sabar. Karo kanca yo ayo sing Sabar. Innallaha Sabirin. saling toleransi. Toleransi. Ngono lho. Kanca boto ya gak apa-apa rek ya gawiyen Iya. wong ngono ae. Iya. Tangga boto ya gak apa-apa rek ya Iya. gawiyen wong Ngono lho, toleransi iya. jenenge sing sabar. Jangan aku ngono lho. Jan yo apa? Halah iya bener. Judulnya Nyanyi, begini. nyanyi saiki nyanyi, joget kabeh wong apa? Nyanyi. Nggih. Oh, nartisi ya iki Iya, asli. ayo sing wedok-wedok nyanyi. Mbok kenyanyi apa, Salah, Dik? Oh, Iso sembarang. jibrat gelepung iki malah ya apa iki mah. Lah, kon bengak-bengok. Duet, suara- duet, suaramu duet. gak Wet, enak. Oh. lagu apa? Mbaknya, Sembarang. Dangdut iso sembarang men. Ayo. Ayo awak mula. Satu hati. Awak mula. Iya ya, kemarin mbok teplok iki lho. Ya, ayo monggo. Iki bintang tamu anyar iki, ayo. Ayo. Yo. Lapor rapat tadi rapat Ayo, kaya jange nyalur nih bantuan. Halah iya bener. Kok nyanyi kok rundingan. Yuk. Kaya Satu hati sampai mati dados. Parane sabrang Nusantara. Asik. Walau menangis pilu hati ini, sayangku akan tetap abadi sampai akhir masa kauku nanti. Hanya kau yang aku sayangi. Sumpah mati bukan maksud di hati, ku meninggalkan dirimu oh kasih. Melangkah pergi karena janji, usah kasih engkau bersedih. Cintaku suci hanya satu untuk dirimu. Ku percaya padamu, kasihku akan menunggumu. Demi cintaku rela ku berpisah, meski sekian lama kita takkan bersua. Pergilah kasih, usah risaukan ku yang menanti. Sungguh berat hatiku meninggalkan kasih air mata. Ku kan kembali kepada dirimu, setiamu takkan ku duakan. Salalalala dirimu, satu hati yang ku sayang takkan tergantikan. Kau dan aku satu hati sampai mati, setia tak terganti. Yo. Kripik gedang godho telo. Cerita saiki, adi Nggih. kene, adi duduk lu kene. Nggih, Pak Dalang. Cerita di lungguh ngisor kene lho, kon niku lapo sih. Wah, kene. Ae, kodok rono lho kon niku. Ih, sarek mbok Gua ngono lho. Hop. Aku mbledos ilang. Cungkrek kabeh iki. Ngrusak sembarang kon niku. Terus iku bejate. Kon niku. Ayo. Nunggu. Lah ngono. Apa? Oh, lho, kecoco. Nunggu. Sing anteng. Oh, meringis. Nunggu sing anteng. Ara
arek. Ya. Arek, nyanyi arek. Lapo? Ora apa nyanyi. Dalangi kono kok lapo sing ngongkon nyanyi awakmu iki lho. Iki lho getaki ya. Ya jarno sih. Apa sih? Maca apa sih kono? Hah? Kono maca apa? Gondoruwo orang ngene maca apa lho. Kono ku yo. Pakaiane. Kelakuane eni mau. Ora no. Dalang ngomong sing tepak. Kon golek ngono. Di, kon golek ngono tak. Ojo iki yo kancamu iki yo. Ojo to, Yis. Ndro, patenono ndro arek. Lapo. Apa kon niku? Pada dirit pada dirut. Pada seratin pada semerot. Lapo kon? Menang. Menang. Wis. Tak Cik, kutuk dalangi, jadi ayo. batu. Mas Ote karo Mas Dumpal tulung ana aku. Dadi. Oh wis mangan Sing beling. kok mangan belis iku sapa? Mangan beling. Mangan beling. Oh, Wis. tuwe Enak yo. nasi. Dadi di. Beling tipis gak apa-apa. Iki tebel. Gak apa-apa. Iki lain daripada yang lain, Di. Yo cokot-cokotan ya beling ngawur. Enak, gak apa-apa. Sing kok dadi sapa? Yo kok mau tak bingung. Wah. Aku gak kaopan nek lagu ngono iki. Guri yo. Guri rasane. Guri dengkolmu ya monyok. Aku pedot wis. Mate. Kok dalang kok disentaki ae iku. Ya apa rek? Bayaran gak pasti lho mesti ngene iki. Dalang lho ku. Njaluk sepuro. Oh, Waduh. Duh, bejat kabeh kursi lho, pedot temen wis kursine. Jaluk sepuro. Dengkule babras. Jaluk sepuro Mas bayaran Indro. gak ono pijete iya iki rek. Jaluk sepuro Di, Mas Indro. Allahumma Sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Oh, sampean pangapunten nggih, Bu. Dosane Cak Adi. Lah kok selawatan sih, Bro? Enak. Oh. Ya apa? Rezekimu akeh meneh. Rezekimu Cepat. akeh meneh ku. Dalam hitungan 1, 2, 3 tidur. Tidur hilang. Tidur, oke. Dalam hitungan 1, 2, 3 terbangun menjadi sebuah banci. Banci. Terbangun. 1, 2, 3. Nanti Ning. Neng di neng. Jalan. Namine sinten jenengan? Susi. Oh, Susi. Susi. Biasanya mangkal teng pundi? Teng warung, Mas. Oh, nggih. Rumahnya pundi, nggih, Neng? Nggih. Dalam. Rumahnya pundi? Kenjeran. Oh, kalih Rudi nika pripun? Tasik napa mboten Rudi? Menawi Rudi niku tasik ide hilang ingatan, Mas. Oh, nggih, nggih. Kemarin nggih. tuh bayarku enggak Nggih. jangkep, Mas. Oh, gitu. Dalam hitungan 3 tertidur 1, 2, 3. Oke, dalam hitungan ketiga nanti terbangun menjadi binaraga. 1, 2, 3 binaraga. Binaraga. Wah. Awake ngadeg no, ngadeg binaraga. 1, 2, 3 pameran no. 1, 2. Awake kaya gerih ngene iki lho modele iki lho. Kok gajah? Oh, masalah. Wetenge kotak-kotak. Dalam hitungan ketiga tidur. Tidur. Jadi orang gila hitungan ketiga 1, 2, 3 Guyu gila. terus. Guyu terus. Nah. Ayo. Iya. Terus. Terus. Semakin keras.
semakin keras. Wis pegel lho Yus kon niku Yus. Oh, pegel. Nah, tertidur 1 2 3 tertidur. 1 2 3 jadi monyet. 1 2 3 1 yuk. 2 3 hitungan ketiga jadi monyet. Yuk, jadi monyet. Monyet. Yuk. Yo. Satu dua tiga tertidur. Yes. Tawange kula Mas niki Mas. Hitungan ketiga mati. 1 2 3 mati. Waduh isilan. Bongko yo ben Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bojoku nang omah, Ndro. Kok iki nonton Yusuf iki apa? YouTube. YouTube apa Yusuf? Tulisane Yusuf. YouTube. Oh diganti, Ndro. Nah, kan. Oh, duduk. Cerita. Yo, lenggo, yuk. Lungguh. Lenggo. Ceritane apa kira lali aku sampean. Kon biaya angkerpe dhewe. Ayo. Lakon. Dalang lalian tadi dalang. Lali lupa. Pokoknya judulnya Innallaha ma'as-sabirin. Iki sapa jenenge iki? Supina. Pina. Dalang gak arep jeneng. Evi. Oh, Evi. Yo apa sih jenenge? Cak kene rek. Kon Yo Evi ya Eva. Kon gak apal iku gak dijak maneh kon kok. Lho apal Ndro sumpah apal Ndro. Jangan meneh lho Ndro. Iya tak jak. Yusufku sok entek lho yo. Modun. Apal suarane apa? Hah? Suarane apal. Ya cerita. Ono apa wak boka, ono apa wak boka, ono apa wak boka, ono apa wak boka, ono apa wak boka. Aku njaluk repot, aku kate Layangan. Lapor. Tapi layangan. Sok layangan iki lho. Be layangan. Aku kate lapor awakmu Pal, bojoku kowereng gak gelem sabar. Oh, tak pikir Sabar kok sangkun ku. Wah, tak Gak gelem sabar belas, muring-muringan. Aku lah ya kuwatir sih, arek iki ya apa nek ditapuki tanggane kok kabeh diamuk. Lho lah apa lumpuk, ana apa yu? Aku iki pokoke wis gak seneng blas wis. Ana apa kudu tak amuk. Apa maneh iki wak pokak iki gak tau mblajani aku. Lah wong kon gak tau mblajari ngono, Pak Pokak. Lo. Sak wulan tak belanjani 20 juta. Tapi juta kok juara kon niku. 20 juta. Lho, belanjani 20 juta kurang ta? Bek kena iku bek. Kurang aku ku wong pedakku wae 20 juta. Loh. Gicoku 20 juta. Apa mana idepku sak pasang lho 40 juta. Oh, iku lho. Lu Dudu idep buntute jaran iki kae. Ngono ae Wak Pokak. Ya sabar beno. Aku njaluk rumuse ben bojoku sabar gak ngamukan. Nonton apa di kon di? Tuturono. Iya. Blik, bulik sampean niku sing dadi wong urip iku sing sabar. Aja pena amuk ae pena dibelanjani 20 juta kuwi wis tura-tura timbangane liyane. Wong jaga satur ku akeh sing gak dibelanjani sabar. Wong anjane gak enak bojoku barange tak katak belanjani belas 5 wulan iki. Sabar. Belanjani apa wong nyambut gawe yo gak. Pena kudu sabar. Sik isok brai, sik isok mangan, sik isok tuku klambi anyar iku wis untung tinimbang wong sing turu kok nisore jembatan. Lah ngono sih. Iya sampe niku anjane mbokok arek. Ya. Wong nek gak sabaran nek diapakno rek. Diapakno ayo. Diapakno ayo. Diapakno ayo. Ayo depan ayo. Kepuano. Apa kon niku dalang kok kon seneni iku lho kon iki apa? Mutakok iku ndapakno. Oh, enggak topan. Jaluk sepuro. Wong nek gak sabaran. Wong nek gak sabaran iku rek ayo enake dicowancang dikek kranggang. Di, ya apa dirasani, Di? Hah? Rasane ya apa? Kri apa? Ngawur aku niku. Kerangga. Sing sabar ya, Bek. Sakno bojo pena wis tuwek Wak Pokak iku tambah sempal kabeh iku engko. Ayo rek tulungono aku tuturana bojoku iki sik Asu. Ayu. Ayo. Iki yo ngene pisan.
Krusoi cerita iki lho. Tapi keras. Kon ku ojo krusoi Jahat. Bojoku sik ayu rek, aku emane-mane bojoku dilirik Topan. Tonggo. Tonggo jenenge Topan iku lho kok. Iya. Kon ku. Oh, melok ae. Dilirik tonggo rek bojoku rek, aku gak iso aku tangono apa rek bojoku cek gak ngamuk. Ya gak ngono ayo dilingno. Ya yu. Wak yu sapa mang jenenge? Yu Kangkang. Epa. Oh Epa. Yu Epa. Epa. Evi. Evi to apa sih? Epa. Okfa. Hah? Okva. Dudu sing rene iku panane iku. Iya iku arek iku anjene. Lagi ini potongane. Oh, ayu no. Iya. Ya Allah, sampai lagi. Talang. Ya Bek, peno sing sabar ya. Ana tanggane gawe kalung anyar ya aja iri. Sabar. Ana tanggane tuku kulkas ya aja iri. Sabar. Ana tanggane dodol omah ya aja iri. Sabar. Bojo peno sakno nek peno sabar. Mene oleh ganjaran sing gedhe teko Gusti Allah. Nek wong gak sabar gak takeki ganjaran belas, gak dikek rezeki tambahan. Dintekno rezeki peno nek gak sabar. Tapi nek peno sabar insyaallah nemu ganjaran buri. Gedhe sing buri ganjaran peno. En ana dalile apa wong sabar en? Innallaha Ma'asobiri. Artine apa en? Sak temene Gusti Allah iku tresno marang wong sabar. Lah, awakmu adi duduk sabar. Iki adi. Iya. Sak temene muno Gusti Allah iku asih marang wong sing sabar. Nek peno gak sabar gak diasih blas kalau Gusti Allah. Ngamukan. Wah, gak dikasih blas tambahan. Ayo sing sabar. Nek ana apa-apa diomongno sing enak. Lah ngono sih en. Kudune ngono. Jelas. Loh, bebek berarti iku. Kok peno kok wong bebek dadi wong wedok sing sabar. Sabar. Oh, yang ngono aku sabar ya, aku kudu sabar ya. Iya, nek peno sabar tak oleh ono adi. Lho, ya apa? Lah kaling loro lah ora oleh no. Cium. Medot. Rungono, cium dari. Lho, aku diciumke wak poka bojoku sing ganteng dhewe sepurane ya Mas. Iya, Dik, gak apa-apa, Dik. Tak sepuro. Di demek apa? Tangane ku lho ya Allah. Tangane gak copot. Tangane bokan. Ya apa rek bokonge cekel-cekel iki apa? Aku iki dorong lho, Kak. Kon lapo. Yuk cekel-cekel bokong lho. Katanya goceki apane pundak ya? Ya kono sing sopan. Ya kono didelok wong akeh. Iya, Dik, iya, Dik. Tak terima salammu, Dik ya, sing sabar, Dik. Aku mulu ya gak tapi. Aja modon-modon. Aku lho dorong. Berarti kok kene ya? Ya nang kono. Iya, Dik sing sabar ya, Dik. Wong anjene arek-arek ku rada bedhik ngono. Runokno lho, runokno. Ndukur Waraono di. Waraono sing temen. Aono di. Tak ganteni. Kamu iso ta? Bokonge di. Lho. Iya wis nek ngono apa bojo peno wis sabar. Wis sadar, saiki sing lakoni sabar. Sabarmu no ancane abot. Peperangan ning donya iki sing paling gedhe duduk peperangan musuh bangsa liya, tapi musuh awake dhewe musuh atine dhewe. Nggih. Iku sing abot. Nggih, padahal Ate ngamuk sabar. Padahal sabar dodolan soto iku. Ora ya apa rek wong iki saenake dhewe kate tak amuk sabar. Oh gak apa-apa rek. Wong ancene wonge butuh wong panggonan ngono ae kok tak amuk apa sih babah wis tak selangane lho sabar. Ngono. Iya Pak aku ya paham saiki aku nglakoni sabar pokoke. Wis sembarang barang bae peno butuh ya gak apa-apa. Aku wis ikhlas aku sabar le aja ngono Dik. Nek kabeh butuh kok kena lah ya aku. Ya apa? Boto kan. Enak gak apa-apa mau boto lho. Lah iya kok wis ya di Mas Uyis kali Mas sinten Mas Bos, Bos matur sembah nuwun sanget sampun sabiyantu ing wayang kepang nggih insyaallah wayang kepang niki bulan Oktober November Desember full amin tanggapan boten tilem walah lah apa mau omongno Dua saya amin. tanggapan amin tapi alhamdulillah boten damel dagelan ngoten aduh
Ah, gak apa-apa rek, gak apa-apa. Ayo ditungano udan terus jengsete kobong. Ya bener. Ya, Ane dagelan iku. Gawe dagelan 3 tapi niki mboten. Nah. Oh, ya gak apa-apa. Bener niku nggih. Bener, cocok, ya. Ya wis gak apa-apa. Niki batuk. Gak apa-apa Pak Dalang. Ya wis. Kon kenal aku suwi lho, Bro. Iki jatah salah apa ngojak? Gelem melok di. Ya melu rek. Mbakmu ngrameni nggon. Hah? Ngrameni nggon. Lo gak rame lah. Ya gak lucu. Lah gak lucu ah. Ya. Nggih, iki mau ceritane wis kepethuk. Nggih. Wis Berarti kudu sabar. Nggih. kudu sabar. Kudu sabar. Sampean mau materine ya sabar. Sabar. Masih ditapluk glepung ya aja manut. Sabar. Iki pancen ujian. Ujian. Sementing iku marek mau mulai lewat endi? Gak ero aku. Oh liwat balong lho, lor. Kon ngancam aku ngono. Bidang. Kon Lho enggak aku mek takon lho, Yis. Innallaha Ma'asobiri. Kondo. Nggih, muga-muga wayang kepang barokah. Amin. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nontok, slamet to Amin. sing ditontok, slamet to sing tuku, slamet to sing dodolan. Amin. Muga-muga pinaringan slamet rayu-rayu. Amin. Kalis ing sambikala, tak Amin. dongakno kuwabe akeh rezekine. Amin. Ado blaine. Amin. Waras awake, ado penyakit. Amin. Wayang kepang sampun cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi Jaya Wijayanti kalis ing Sambikala. Iya. Nyuwun pamit sedulurku kabeh. Muga-muga dolego atimu. Yen ana kurange ngapuranen aku. Nyuwun pamit nganti sok ketemu.